Semayang karo kowe yo ning kir sendang. Iki mau wis tak gelake lakuku supaya gelis tekan papan kene lan ketemu karo kowe, Mas. Kaya ngono, Kakak. Sawise aku bisa ketemu karo kowe, nambani kangen sajroning atiku. Iya, Kakak. Nanging Kakak kemudo. Nanging kepiye, Mas? Ana sing ganjeling pikiranku lho, Kakak. Ono ganjelane aku. Adewe bloko karo aku mbok menawa wae aku bisa ngudali ruweting atimu. Anggone sesambungan tresno antarané aku lan sampeyan. Iki lak ya wis suwe banget. Pancen wis sawetara suwe. Apa ya sampeyan iki gur kepengin mung ngene iki wae, Kakak? Sing kok karepe kepiye, Mas? Sing tak karepe kuwi sampeyan teko ning omahku barengan lan wong tuamu nglamar aku, Kakak. Aku supaya teko nang omahmu nglamar karo kowe, Mas. Lah dene kok, Kakak? Ya sing gede pangapurane, Mas. Yen wektu dina iki supaya aku teko nang omahmu barengan bapak lan simbok nglamar karo kowe. Aku ora wani, Mas. Sampeyan rawani.
Mergo aku rumangsane mentu. Sopo to kemudo kae? Wong klarat tempurat gendong jagat bebasane. Umpama kelakon aku nglamar karo kowe, mesti wae penglamarku ditampe karo wong tuamu mentu. Dadi sampean cilik ati, mergo sampean rumangsane anake wong ora duwe to. Pancen kasunyatane kaya ngono. Ini lho Kakak, iki sing kongkon lak ilang. Wis to, waton sampean iki gelem teko ning omahku. Barengan lan wong tuamu nglamar aku. Senadyan to sampean ra nggawa apa-apa, kang lamarmu gak tak tampa Kakak. Apa kuwi tenan mentu? Tenan. Waton aku gelem teko omahmu barengan bapak lan singgok, senajan ora nggawa apa-apa, penglamarku bakal ketampa. Mesti wae tak tampa. Kejaba kaya ngono mentu. Yen kaya ngono aku wani. Mengko aku bakal bali kondo karo bapak lan singgok supaya nglamar karo kowe mentu. Dadi sampean gelem Kakak? Aku gelem. Ya wis, yen pancene ngono, saiki aku njaluk pamit karo sampean, aku tak bali luwih dhisik. Kaya ngono. Tak dandan sing ayu mengko wong tuane sampean ngerti aku ben seneng atine. Yen kaya ngono sing ati-atimu. Kaya ngono Kakak. Aku njaluk pamit ya. Sampean tak kali lho Kakak. Sing ati-atimu. Sing ati-atimu lho. Nganti kaget aku pas. Adek kaget adek ora. Lah saka rumangsaku ora ana sapa-sapa lho. Alah, kowe iki bingungno bapak karo singgok. Ana apa to? Lho ngono kok takok ana apa to? Lah wong kowe lunga ketoma kok isuk nganti yaene ora ana bali. Wong tuwa ning omah pikiran engko gek ana apa-apa. Pak, kemudo iki ra ya wis gedhe to, Pak. Lah nek wis gedhe. Komo kemudo iki dolanan karo kanca ruang sampean ora usah dadak bingung, Pak. Apa nek kowe wis gedhe terus arep nganggo karepe dhewe? Nggih boten, Pak. Jenenge dolan ya dolan. Lak yo ngerti wayah eling omah. Wayahe mangan mulih. Ora ketang mengobar mangan lunga dolan meneh, dadi wong tuwa ora pikiran. Kalau sego ning omah engeamu nganti mambu arep tak pangan ora oleh karo mbokmu lho. Pak, Mbok, Iso. senajan wiwit esuk nganti bedhug kemudo iki ora bali, ora mangan, nanging kemudo ora ngrasake ngelak. Sedina ora ngombe uga ora ngrasake ngelak, Pak. Ora mangan ning weteng wareg. Ning weteng wareg. Ora ngombe, ora ketelak. Mboten ketelak, Pak. Lah ngono iku sebabe apa? Mergo sebabe atine kemudo seneng, Pak. Lho. Lho. Ngono ya. Nggih. Dadi ora mangan ning weteng wareg. Ning weteng wareg. Ora ngombe ning gorokan seger. Nggih, Pak. Mergo atine seneng. Mergo atine kemudo seneng. Lah kowe kok seneng to apa to? Kowe to apa kok seneng ngene? Pak. Deke omong to. Sadurunge tak wangsuli pitakone sampean, Ya, arep takon karo sampean, Pak. takon apa? Kemudo iki wis gedhe to, Pak? Wis roh sing nggono bayi sapa? Lah, umpama kemudo seneng karo bocah wadon kepengin omah-omah, ngono kuwi wis pates apa durung, Pak? Tegese kowe njaluk rabi. Jaluk rabi, Pak. Kepengin ndek bojo? Nggih, Pak. Alah, dah. Alah. Malah aku melu bingung. Lho ngono kowe kok lagi omong saiki nek kowe kepengin dan duwe bojo. Nggih, Pak. Bapak karo simbok iku kaya wong ngidang. Sok kapan kowe rabi kowe duwe bojo,
Bapak karo simbok kepengin roh rasane diompoli putu. Sediluk meneh bakal kelakon sampean diompoli putu, Pak. Mbokmu iku kepengin ndang roh rasane mantu. Simbok, Anggere ana tanggane mantu, ana dayoh, ana tamu, tamu teko do nyumbang, mbokmu kepengin do nyumbang beras untuk karung-karungan. beras Ana karung-karungan, sing nyumbang gula sak-sakan. gula sak-sakan, Ana sing nyumbang rokok pres-presan. rokok pres-presan. Bergawe buka amplop untuk duit pirang-pirang. Mbokmu kepengin ndang tok sumbangan. Kok nek sampean kepingine kaya ngono ora bakal kelakon. Ora iku. Ora bakal kelakon, Pak. Kok ngono? Lah piye bisa kelakon? Saben-saben ana tanggane duwe gawe, wayahe buh sampean ora buh malah delik. Yo ora, Dadi bapak iki ora tau nyumbang. ora tau nyumbang. Ancene iya. Lah kok arep-arep disumbang karo Lah wong dipangane catono-catora kok mikir nyumbang. Ora ketang kaya ngono, mergo bapak iki wong ora duwe. Mengko nek mantokno kowe mesti diwelasi tangga-tangga. nggih, Pak. Mulane mergo bapak iki wong larat, kowe ndek bojo ya duwe bojo kudu mikir wong tuwa. Nggih. Golek calon bojo omahe aja sing adoh, sing cedhak ae. Pak, aku seneng karo bocah wadon iki aku yo mikirno karo sampean lan simbok. Candi, Bocah begang sawah kok ono lho, Pak. candi, Cah gowangsan. raga wangsan. Nggih, Pak. Kowe kok pinter. Oh. Aku Aku mikirno sampean lho. nek nono sombe nek budal ngelamar, ora usah nyewa kendaraan. Lah kok rasa nyewa kendaraan? Numpak sikil Ah, numpak sikil iki piye to? alias mlaku. Alah, wong cedhak kok ya. Ora nganggo ragat, kowe kok pinter do mikir wong bapak tuwa. kok. Calon mantuku sing mbok senengi jenenge sapa? Jenenge Roro Mendut. Uih, jenenge apike. Apik, Roro Mendut. Lah, Lah iku nek mendute loro, dak mendut. Do, nggih. jenenge apike Jenenge ngono. apik, Pak. Bocah ayu ta ora? Walah, Pak, ora kaya menungso, Pak. Mateni wong. Malah medeni le. Kok ora kaya anakan wong tuwa, anakan Pak. demit ta piye? Mendut kuwi ya anake menungso, Pak. Lah kok ora kaya wong. Mergo saking ayune Mendut pindho widodari, Pak. Ayune turah-turah. Turah-turah. Nganti kaya widodari. Nanti kaya widodari. Delok, delok. Si Mbok ayu ndi le? Tak gocok Lah, iki. sampean iki kok Denem ya iku. Upama kemudo ndek bojo ayu. Cocok. cocok. Kemudo yang ganteng. Anake Bagus. Lah. Anake Pak. Anake Ora iso. bapak. Anake sapa? Anakku. Kemudo iki anakku. Anakku. Anakku mergo sing gembol aku. Kowe gembol tok nek ora tak gawe aku. Ya padha nek aku sing gembol aku. Pak, Mbok. Kowe kari ngadai sing gawe iki boyoke ngati bengkong. Ora usah do geger, Pak. Kemudian iki ya anake bapak, Iya. ya anake simbok, Lah. anake wong loro. Ya. Ngono wae diributno. Do. Nggih. Ngene. Wong desane wis genah. Bocahe wis cetha. Nggih, Pak. Bapak tak ndang moro nglamar kowe bendang di bojo. Mendut iku anake sapa? Calon besane bapak iku sapa, Do? Calon besane bapak kuwi Ki Raga Wangsa. Do, Nggih. mendut iku lho anake sapa? Anake Raga Wangsa, Pak. Mendut iku Nggih. anake Raga Wangsa. Anake Raga Wangsa. Tenan. Tenan, Pak. Laren rasido. Jare kepengin diompoli putu, Ora ndang diompoli. kebutuhan. Ora diompoli putu lah ben diompoli mbokm. Aja ngono apa? Prai. Dadi mendut iku anake Raga Wangsa.
Nggih, Pak. Lho kowe iki mudeng ta ora canom kulino ngluyur, kupingmu ya ora budheg, mbok nggo ngrungok-rungokno kabar. Raga Wangsa iku sapa? Wonge piye? Raga Wangsa iku sugi-sugihe wong sak desa Raga Wangsan. Bandane alar-alar, donyane tumpuk-tumpuk, wonge mlepok. Wonge kedonyan ora bakalan gelem mantu kowe mergo kowe anake kerep. Pak, aku mau wis ngomong apa anane karo Mendut, Pak. Aku awan Aku anake wong pelarat. Lah iya. Ning wangsulane Mendut kaya ngene, Pak. Bocahe omong piye? Ayo mentas semayan ning isor wit kene, Pak. Kowe Nggih. bocahe omong piye? Bocah ngomong ngene, Pak. Hmm. Kang, waton kowe gelem marana omahku bebarengan bapak lan simbokmu, senajan ora nggawa apa-apa, penglamarmu bakal tak tampa. Tenane. Nggih. Mendut apa ngono? Mendut ngomong ngono, Mergo Pak. saking senenge karo kowe. Saking senenge karo pemuda, Pak. Ning tenan ah. Tenan, Pak. Bocah njaluki ngono. Nggih. Sida mantu iki. Lah, Iya bocah sing njaluki. Mendut seneng karo Iya, muda. Pak Nek. Ngene, Piye? moro nglamar. lamar, Pak. Heeh. Lah wong tok, Pak. Mbokmu iku dibuntal sak kok. Aja ngono. Ora nganggo gadeh kok. Gedang guri omah lak tegore aja dol ning pasar. Lah, Pantes-pantese nggo gawan. Pantesan, Pak. Wong sak omah lunga kabeh. Ya. Aja ngliwet. Lho, lek gak keleh. Arep merdayoh ning wong sugih, mengko dak disogati kok. Ya, Bang Bayu. Arep-arep segata. Irit ben irit. Moro ning Gawangsang nuruti anak nglamar karo Mendut. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, saya, Pak. Ayo.